Alau. Lu. Alau. Tenang ini gue ya. Alau. Alau. Woi. Wah, hari tinggal akan mereni. Ini Pak. Jack low. Jack low. Cek aja. Siglo 1 2 2. Iku mau ngetes mic. Ora Halo. mual gua. Ya Allah, dia sewong ta kau. Iya lek. Cuk. Oleh Kelopok. entole jari sun dia tapi kok ngono matane. Aduh. Main ning omahe Pak Isna ini. Kenal tau no? Pak Isna ini ah. Pak Isna ini. Weruh kena. Masalah durung weruh lare ae. Pak Isna ini ki abi Masa wong aja. masalah terus. Ya Allah. Ono hubungan. Iya. Bapake Pak Isna ini. Iya. Ambi Pak Isun. Dulur lek. Kenal. Ini mau nih hubungan. Ya iku ora. Oh, ngerti Sun. Apa? Hubungannya Abi Beno Pak Isna ini ada hubungan Abi Beno. Hubungan emosional. Emosional. Pak Isna ini ada ketemu Beno emosi. Mata gue ya. Ulung sarate ulung salam. Iya, Sak. Wong kene selam kabeh kaya. Iya. Wadone jilbaban. Baik, iya ki golongane Patayat. Kudungan. Padha ambi wong wadon hud. Oh, anu muslimat ya. Kudu jilbaban. Iya, jilbaban niku kan ya muslimat ya. Oh, sing. Patayat. Oh, sing. Wong wadon isun kadung wong kene paling umpama jilbaban niku pas ndeleng paren-paren, pas metaw. Kadung wong wadon isun turu kudungan lho. Yang WC kudungan. Mamane umbe-umbe. Kudungan. Asa-asa. Jilbaban Turu ya kudungan. Jilbaban. Berarti islami temenan. Oh, sing. Aku arep dia sekorengan. Gorengan kalian. Wah. Jane pois miara anter ya miara wong wadon ning milu bloko. Iku ane ngumya kroso. Hah? Kroso. Musik. Ang pernah gonceng mau sapa? Hah? Ang pernah gonceng. Ang gonceng kok? Iya. Masa wong wadon. Sapa? Iku ana biabau. Biabu tapi anak-anak. Naik turun maremut. Anak-anak. Assalamualaikum. Iya. Asa. Kena ta isun. Ya bener semayan. Saya dulau. Oh iya wis bener solo. Salamu ang enak. Asa, hah? Ang enak salame. Oh iya. Asa. Lagi nono kaya ustad-ustad di kota. Oh kaya usepet. Ustad. Ya. Pilih Asa. Gus Miftah apa Anwar Zahid iku kuwi nak lagu-lagu niku. Asa. Demiane katon ning kaya nglawak. Basa pelawak tapi kan yo suarane kan enak dirungokno. Oh. Masalahnya Asa. salah ini kan saling mendoakan. Sesama umat Islam. Iya, wong kene kan Asa. Iya. Iya, kadang Asa. dongo jawab ya dongo. Iya. Podo-podo akan. Asa. Enak makane kau. Asa. Wong kon asa-asa tok. Oh, raino. Salam wis enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sopo kari kuliah kula tuh? Matur nuwun kepada yang terhormat Bapak Penanggap nggih menika Bapak Isna ini yang saya cintai dan Ibu Isna ini. Bu Isna ini. Ibu prihatin ta sapa marane? Bu Isna ini. Iya no, ang wadon Isna ini pisan. Kadung ang lanang biasanya wong wadon niku milu wong lanang. Kadung ang lanang Pak Slamet, ang wadon ya Bu Slamet. Pamane Pak Isna ini ambil ang wadon mlaku ngetan. Nah. Terus ono ang weruh. Iya. Terus ngerti kok? Pak Isna ini ku ambil sapa? Ya ambil Bu Isna ini. Oh. Iku kadung Pak Isna ini yo. Iya. Kadung mangane Pak Saleh. Ya Bu Saleh. Kadung ang lanang iki Pak To. Ang wadon Buto. Anak e Janjar ruku. Baru.
Kan iki piye nyuwangen le. Ya. Kadung wong Jawa kan beda. Beda. Biasanya kadung wong Jawa kuwi bisa jeng Jeng ang lanang mas ang wadon jeng. Jeng Iya. Bane Pak Isna ini Mas Isna ini Nabi jeng. kali jeng Isna ini. Kadung ang lanang iki arane Pak Selamat. Yang wadon ya jeng Selamat. Kadung ang lanang iki Pak Ngatno. Ang wadon jeng Ngateno. Anake jumpling. Ana wadon dijengat-jengataken. Arane sinten ang setrai? Marus. Pak Isna dia Abi Marus. Pak Isna ini kali Bu Marus. Lek jeruk mangan jeruk lek. Kan gua takono dhewe ning wonge. Sapa arane lek? Ang sunat mak yang sunat takono mak. Lek pabrik itu sapa arane lek? Pabrik. Ibu, mama. Mamine sapa arane? Yat, ah? Arane karya apik. Sapa lek? Pak Esol. Uping iki men kok. Sapa lek? Wah, iya juara. Sapa? Ibu. Bu Yatin. Bu Yatin. Yatri. Yati, Bu Yati. Yati nggih. Nggih. Bu Priyatin, anu Yatin. Ini itu salah. Bener Bu Isna ini muka wes. Nggih. Kepada Bapak Isna ini ingkang kula cintai lan Ibu Isna ini ingkang boten kula cintai. Kadung mencintai anu pasang yuk kudu karo dicintai. Isun mencintai Bu Isna ini kan dibiacok ning Pak Isna ini. Kali butuh lah dia. Maksudnya ki Pak Isna ini kan wes berpasangan. Lah iya, kan bener isun ngomong kepada Pak Isna ini yang saya cintai dan Bu Isna ini yang tidak saya cintai. Kadung isun mencintai Bu Isna ini. Waduh. Mulai bener. Mulai isun diantem batah. Maksudnya ini kan kepada Pak Isna ini, Pak Isna ini yang saya cintai, ya berdua. Yang saya cintai gitu. Bapak Isna ini kali Bu Isna ini berdua yang saya cintai. Biji sih. Ya. Biji sih. Kenapa kadek takon parane ah? Biji sih kali gini ya. Ya marine wong mrene ku ya iku anggole tai. Hai. Tapi kadung isun beda. Apa? Kadung isun beda. Iya. Isun main nang kene iki ya. Umpama dibayar ning Pak Isna iki. Lah, Pak Isna ini ya kon tanggapi le. Tapi umpama sing dibayar terus nenteni sampai isuk-isuk nenteni nang. Iku pernah iku padha biayen ku. Kadung isun kaya pernah iku dosa le. Umpama di nopo bayaran ngarep bayaran toko Pak Isna ini dosa. Dosa le. Dosa. Oh, temenan iki. Masalah tapi alangkah lebih dosa nih kadung isun yang dibayar. Berarti Pak Isna itu dosa besar. Hajate dalu niki nyunyati Firman Sah. Cukup yang dalai Soher. Soher iki. Firman Maulana. Maulana. Ya. Apik karane. Dinten iki Firman Maulana diketok loboke. Ya ono ketok lo. Sunat ketok lobok. Ya soalnya cilik. Oh, kadung Firman iki lobok. Lobok soalnya cilik. Kadung penoi kae. Iki terong weh. Percaya nyailing-iling ngono. Kadung Pak Isna ini. Hah? Pak Isna ini. Kadung Pak Isna ini makin padha ambisun le. Kadung anu ya saleh. Ya saleh ang umur swidak mendhuwur. Iku masa terong wis. Diam bias. Apa ae? Soalnya kan rada kisu. Asem wae. Muga-muga hang disunyati gelisa budi parane. Larene. Marine parane. Soalnya kan ngomong langsung. Larene kadung gede dadi lare kang berguna bagi nusa bangsa serta agama. Patuh nyang wong tuwek loro. Pak Isna ini ulihe duwe gawe. Ngono alangan perkara. Bareng kari saobruk rek. Sinden. Sinden.
ari seger sindene. Sawangan tale. Iku arane Wacan Bosi. Sindene Tanjungwangi Wacan Bosi. Wajah cantik, body seksi. Gediku seksi. Seksi dilengen bokong apa? Ya iya bokong le. Bokonge ben sakmono cager keponge ngono. Malam hari ini menghadirkan Tanjung Wangi Budaya Campursari yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam bermusyawaratan Pancasila yang dipimpin oleh Mas Adit ya Mas Adit ya yang dibina oleh Bapak Suwito alias Kriwil ingkang dereng kenal dipun kenalaken nami kula Alpino Adijaya. Alpino Adijaya iku bintang sinetron Jakarta ganteng. Bintang. Isunya bintang film. Oh sing bintang 7 nomor 16. Kadung kono ki ganteng le. Kadung iso nelek uwong ta le. Iso iki ditoleh teko kaduan mulu elek. Mareko ta? Aduh. Kena iki Alpino kecemplung longok jas. Asline ben opo? Kula kentus. Asal kula saking Bapak Ambimak. Gitu kuwi ngomong. Maksude ki asal iki beno panggonan sae kae panggonan. Nggih kula kentus panggenan kula saniki teng Genjot. Astagfirullah, kentus wong seru peno kene Genjot. Maksude iki peno iki nang omahe peno iki milu lurah sapa? Lurahe milu sapa? Nggih kula kentus lurah kula milu Hang Wadon. Marine sing milu Hang Wadon. Terus kelenjang. Alamate peno iki alamat kula teng Sobo Banyuwangi dugi patung kuda niku nganan terus ngiri ngwale terus enten griya pageran griyane tingkat 3 ngajeng enten apan sae kalih nggih niku pun burine jare isun iku ang diaku soalé seluruh umbe dokter kau burine ya isun burine kacung niki rencang kula namine sapa ranira le penyet asale saking Kebo Watuk para tukangan pil wis nggih Watu Kebo Kecamatan Belimbing Sari ya kena Kecamatan Banyuwangi alhamdulillah bisa hadir ning kene biar penonton kene iki akeh le hang deleng akeh hang gemuyu ya akeh hang ngundang hang simpatio mare iki hang ngundang guru-guruan amin ya awake dhewe iki sing trimo melayani diundang wong pengantenan ya lari sunatan ya nawi ana wong ngobong boto ya nglakoni le dikongkon paran ngibur wong ngobong boto ngane wurung ngobong ya segala muga-muga iki desa ndi arane kene kan desa Kancak arepe Muldan oh Kancak Capaten Ular Putih desa Racak iya Racak muga-muga wong Racak kene iki kabeh ya diparingi dawa umur amin diparingi sehat amin hang nglakoni dagang muga-muga akeh biatine golongane dulur-dulur tani muga-muga akeh panenane hang megaweni ning pasar dodolan ya muga-muga larisa dagangane hang megawe tukang nambel pian muga-muga akeh hang nyilih kumpok hah? Nyilih kumpok ya Allah nyilih kumpok dinyek penadung nyilih kumpok ning Banyuwangi le sacosan cos 5.000 ning kota ya kau? Kota Cos 5.000 iku ben ngarap kadung anggurai berarti loro cos cukup 10.000 iya cukup bolongane ku akeh le piro? 4 cos oke 4 cos 20.000 cukup akeh oke itu tentara latihan
Merene iki niate menghibur. Hibur mau dihibur rapi Tanjung Wangi campur sari Tanjung Wangi budaya Iya. tariane nyanyiane yo akeh. Iya. Apik-apik kono macane mau. Ya iso nak nyanyi tapi bida lari-lari. Bida ta? Ya, bida. Oh, kayak adu bida wis selayan ana. Oh nak nyanyi lagu sop. Lagu sop, Lagune lari saiki ya. lagu pop, Oh pop. lagu sop. Kena wong pinter-pinter. Kena pinter. Pinter. Apa umpama ngarani iki waran. Ini Kadung saiki. Shiny. Ini mana ya sekarang? Oh, bijo-bijoan. Iki bahasa Indonesia nih. Ini Kadung saiki. sekarang. Saini. Ya Shiny ngono minggir Berarti Kalimantan. pernah kurang tutup sekolah. Ngawur biyen. Pernah tutup sekolah. Tutup. Ancake Iya. takonai. Munggah menduwur bahasa Indonesia nih. Naik ke atas, dikupluk kok takon. Adung mudun mengisor. Turun ke bawah. Lari cilik lancar. Melebu menjero. Masuk ke dalam. Metu menjobo. Keluar. Keluar menjaba. Keluar. Berarti kurang bahasa Indonesia kan? Bisa. Ya iya. Munggah menduwur. Naik ke atas. Mudun mengisor. Turun ke bawah. Melebu menjero. Masuk ke dalam. Metu menjobo. Keluar di jaba. Jawabannya mau siji kok keluar gitu kutok. Keluar. Arep nyanyi Lagu pop. lagu pop. Oke, lagu ini siapa kayak? Lagune Iwan Fals Oh iya. mengisahkan tentang ibu. Ibu. Ibu iku jasae gede lek emak. Emak. Mulane lari cilik-cilik ping oleh wanen yang emak. Mak. Soalnya surga itu di bawah telapak kaki ibu. Mulane hak nurut yang emak. Ojo wanen. Ojo wanen. Wis sunat. Pun. Wis sunat. Pun. Wis sunat. Iku ibu kandung bahasa Indonesia, kandung kene mak, kandung jare wong Jawa mbok, Kadung jare wong Arab umi. umi. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang demi aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah penuh nanah. Seperti udara rikomu berdemene wong belas. Iku lagune Iwan Fals. Iwan Fals ah. Nyapa nganteng wadra pareni kau. Oh sing benar. Kayak Seperti udara rikomu berdemen kok romo. seperti udara kasih yang Engkau berikan tak mampu ku membalas welas iki omong kang. Oke, demikian tadi Iwan Fals berduet dengan Demi. Ya. Jejak dari olas sih Ronggo. Kita ngarep nyanyi lagu Banyuwangi repot ale. Repot parah nih. Lagu Banyuwangi ku lagune Sahara kabeh. Dia no Sahara kabeh. Percaya Ya pintu-pintu no Sahara. Sahara kabeh. Percaya. Contohnya ya, Ya. lagu Kelangan, Kelangan. Anune Wandra. Wandra. Terakhirnya kan Lila sun coba ngelilaken masya abot hang sun rasa. Ya saking kenceng lagune Wandra. Lagu pan maneh wis. Kadung lagu lawas sing ngono. Iki lagu anyar. Lagu anyar, lagu lawas ono. Paran. Galang alit ring driji. Ojo lali tumekaning pati. Sahara. Kabeh Sahara, ayo jangan pan kena Sahara wis. Nah, anu gerejagan uji. Ayo gereja kian wis. Gerejagan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani ngilangake susahe ati.
Ya Sahara bener. Ya ketan diburi di dunia ho. Parah yang kira. Wah, bener berarti yang lagu-lagu ku kudu mempelajari. Pelajari. Iya, pelajar ono kabeh. Soale kadung kecaruk kanca-kanca iki iso. Iya. Sopo gila? Nyaman lek. Pokoknya nyaman. Gelok sengkok ngeding aki pun ngibu gending. Ngomong atur-atur eding ya. Ngomong mentel-mentel eding. Ono nganggo iku kaya wong adol jamu oleh. Aduh. Lagune Sahara mau enak Dik. Wis seneng iku mau lagu Sahara. Wis kare meleh ku. Aduh, Tolong adeng-adengan kayak adeng-adeng. Jeng lo. Ya. Penonton deh. Walit merono. Sing tau nemu bener Dik. Lho. Ya. Aku rek mau Sahara jare. Lah kok gawa gendeng wong loro mau kan Sahara. Apa ang loro? Sahara. Iku mau kan. Sahara. Ye. Wis kondangan nang rocok iki sing tau bener. Pengen Kang Solong Apa diatep. tahu le? Kunjangan nang rocok tahu bener. Enggak. Lias adung racak tau. Iya. Racak iku kan sing ana banyune kok, Dik. Iku recek. Saleh. Pusing. Tayyib. Jayo. Mosok dia yo ngukul. Bek dipapeng isun kari seneng, Dek. Hah? Dipapeng mau jalan. Wah, kowe mencol-mencol wat. Mencol. Par mencol. Mangkat sing ngerti sing ketemu lari iki. Pokok nasi Korea wuh, wis pokok nafas. Pun masuk ning kampung apa ya? Rocok. Iku wis dadi bingung, Dek. Bingung apa? Soale riko mau kan sumbat. Abi mencuri kau mau. Sumbiat. Sumbat iku. Aduh wis, Dek. Sabiat. Biak kan Sumbiat. Sumbiat itu kelompok di anu Sumbiat. Iku bensin ta lho, Le. Domaran. Yo buang. Riko mau kan ngomong, Dek. Apa? Masalah jalan rusak mau ya tapi sepurane Dek wong isun iki Madura riko wong oseng. Oseng-oseng kakung. Ngomong mana? Ya sabir ta yo. Ngomong kanca karo membang. Ngono hukum jangan bening dia sira. Sabir ta, Dek. Sabiar. Ini sing nang ngadep bae. Coba Aduh wis sabir. Iki lek riko ngerti Dek ning ngarep isun. Iya. Arep apa? arep nabuh. Kok gawa petrol riko Dek. Gawa parang? Petrol. Betul. Parang? Iki salah pisan. Wis ru tabuh. Ini tabung iki diarani petil. Oh, kenapa? Ya tapi ketika yo sing kok ring Madura pun ring Jawa. Sing kok ngocak orang bener ya minta sapora kabun. Ngomong ngono ngocak-ngocak itu ya. Tak jelas lah dina ngarte. Dina langkah paru sawaun alaihim. Hei Kang, iki Kang, kadung riko ngomong Madura gendiku ku iso sing paham. Iki yo ngerti. Ngomong bahasa using piye? Ngomong using. Soalnya bisa nimong sedek-sedek itu kelesti deh. Kok kate kono ngetek kili. Aja nyetek wis. Soalnya wong oseng ngambil wong Madura kok kan biduaki. Biduaki. Wong oseng ngambil wong Madura dodol akai. Maksudnya umumnya ku ya deh. Tak katae. Ya bidu akeh. Iya. Iya bidu memang bidu awak lho. Ayo warana Madura. Ayo ajaran nama Madura. Ajaran Madura. Iki upama isun. Isun seko. Oh iki sengko. Seko. Kene. Bukna. Kentus. Ya ana mbokna lanang. Bukna tanya minta ajari bahasa Madura. Nah, katanya apa? Area sengko, area bukna. Oh, area sengko. Area bokna. Nah, Sengko bokna. wanek dek. Ini. Iki yang takon nabi yang ditakon dibeluk. Sengko. Lah, sengko. Bukna. Lah ya, sengko bokna. Sengko bokna.
Bokna le. Ya, Sengkok. berarti penuh bahasa Madurane ngono iki. Bokna. Oh iya, diganti Bokna. Bokna, sengkok. Riko takon. Takon. Bahasa Madura Ah, ajari. ya, ajari. Riko lagi sun. Ya, Riko lan iso. Riko iku Bukna. Oh, berarti ki Bokna. Terus kene sengkok. Lah iya sengkok ambil Bokna. Sila re. Sak sengkok ya ngocak kamu. Kancil sithik ku ya ngomongnya. Ah, Wong Madura ngarani isun. sengkok. Isun. Sengkok. Isun iki ya. Sengkok. Riko kan wis sengko, isun sapa isun? Dadi sengkoke dobel. Eh. Kadung isun Bokna. Berarti isun sengko, iki ya sengko. Ya, isun Bokna. Lho. Sengkok Bukna. Lah iya iki Isun milu Bokna le. pernah milu Bokna padha ambil isun. Berarti Boknae loro. Boknae loro. Sengko ijai. Ya sek. Oh, ana senge. Mak bosak mikirake Bu endi ya. Maksudeku sengkok iku isun. Oh, sengkok iku isun. Lek Bukna jare Madurane Bukna jare Banyuwangi ini kan Riko utawa Sira. Oh, Riko iku Bokna. Aduh, Ya. jelas. Berarti sengkok Bokna. Sengkok. Hah? Wah, iki bingung pisan. Dual. Jalah. Dinalang kok seboros ngalah. Kang apik iku maning hitung-hitungane. Itu Hitung-hitungane wae enak. Madura masa ana hitung-hitungan. Ono. Bodo. Bumri masa orang Jawa si bodo. Masa nang Bali Jawa. bahasa bodo. Oh, bodoh. Bodo. Cetong Bodoh ya, bodoh. bodo. Lah ya bodoh. Bodo iku ono jare wong Banyuwangi. Oh, ono. Siji, Seto. siji setong. Siji seto. Kadung loro rong tong. Aduh telu. Telu dream. Papa jeding 5 WC. Tom tua telok 4 5 6 betuk bulu sanga sabolo. Aku nyaman gak kemples-kemples. Lek hitung-hitungan Madura iku. Madura. Seto tua telok 4 5 6 betuk bulu sanga sabolo. Oh, paham wis, paham. Ah, adung 100. 100. 100. Ah. 200. 200. 200. Kadung 300. 300. Oh, telurnya durung digolong. Atos. 300. Iki nang telur rembug iki, Neng. Telur rembug. 300. 300. Lah ya 300. 100 200 300. Oh, 300 300. Yo. Kadung 800. Belum atos. Kabeh belum ya atos ya. Wah, buru lahir belum ku atos. Aja diwarai wis. Nang kanca aja kari nemen-nemen ta. Nama-nama Neng. Ya takone ku mau riko wis bener. Nah, 100 200 300. ya kan kadung pamane sedina jake kan iki. Saare. Oh, ganti iki. Saare. Kadung rong dina, Duare. kadung saulan. Sebulan. Ditakoni ngokon. Lakone ngongkon. Bon riak tanya tapi nyemprung kopengan kok. Sadino. Saare. Tegas. Iya. Rong dino. Duare. 3 dino. Telo are. Saulan. Sabulan. Wah, percaya. Ngongkon nyebul. Wah, percaya. Kene berarti Riko bisa ngomong Madura. Bi, Kene. bisa. Sun takon ya. Riko parek patomen kan. Iya, Pak. Patomen. Golongane wajan iku ya. Wayan. Wayan, wajan. Teko pan kon ya. Jombo. Yombo. Sedina. Lek sedina, Sare, arong dina, duare, telung dina. telo are, Ngerti Bu Ndek, tak ngerti lek saunan Dek. telo polo are. 30 are sama dengan Sabulan Dek. Oh, isuk kapupuk. siji desa mawa cara. Belum ada penghormatan gitu. Iya, isuk. Pak. Amene ngedom, Aduh, amledos yo. bom Dek. Oh iya. Paran Oh,
Bek, hah? Bom. Bek mambu petik ah. Paling mari mangan durian. Mari aduan-aduan. Lha iki ngomong kalau didus ajake ngomongane Ana parang mledos ya. Bom. Oh, mambu petik ah. Paling mari mangan durian. Gila. Salah itu kok kene iki. ajake. Hah? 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 Iya, Dus. Awo. Kabeh-kabeh mambu bledok. Hah? Mari mangan paran. Ayik. Tanjung Perak, Tapi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini mulut, ini janggut, ini parut. Bawa parut. Sisihe cowot. nganu parcut nang mau. Minta lagu. Nah, Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Pancasila ya. Oh, kupel menang mojo. Di wong kang ngirim mau deh. Ngono wae. Maning-maning kan campuran ya isun iki masih wong Madura tapi ngerti nang tulis bahasa Osing ya. Abu. Nulis tulisan iki kan rada apik teratur dikelompokaken. Oh iya, Ya aja riko lir iki. Aja diler. Ya. Dikelumpukaken deh. Ye, montal buyer. Iku masa maca. Sing bisa maca. Ngene Lah iya. mbek anak isun pitu dek. Hah? Anak isun pitu dek. Lare kabeh. Hah? Lare kabeh. Ya seng. Terus Ya anake penosek. Maksudnya ku ya ukurane iki kang wis Ulun tak. Penok wis rabi ana kene. rabi. Ana Banyuwangi wis suwi. Kowe suwe nang Banyuwangi ku le wong molor. Banyu Poteh iku ngelor setek. Iku malar. molor. Kuwi leh tadi Mata ilo kau. masa nang matai roe di kono iki. Dadi peno wis rabi oleh wong malar. Kono yo. Duwe anak. Yo. Peno. Yo. Peno anak. Metu teko ngendi ae? Diotaken dah. Anak isunku loro, Dek. Ya suntik kena. Anake loro curhat. Dari kok ngomong anak isun duwe anak ya sun iya, Dek, memang anak isun ki wis lanang wadon sakmene iki, Dek. Loro. Ah, iya, Dek. Anak isunku loro. Karang loro Le. Rungokno biasa Madura Reko ki ngomong anak isun duwe anak kembar. Terus ngendi ae? Ya iku gede-gede yo. Iki masa-masa wis padupi wis rada ilang, Dek. Iya. Masalah megawe alhamdulillah tetapi tak anak isun niku kang siji ku lenong, kang siji ku wadon, Dek. Kang iji lenong kok ndi? Maksudnya iki kek. Lanang lenong. Oh metu loboke. Ya adung sakmene lobok, Dek. Iya, mau wis marai. Ya. Me lanang ambil wadon. Weh, adung kang wadon niku. Abu. Melakune kaya babi ngepet. Anaknya di baby kepet. Iku lembau. Iya, kaya sentet ngene mau ya, Dek. Ya lembau. Iya, masalah mangane riko, mangane aki. Mangane aki. Anake peno wadon kok. Wadon. Mangane apa? Mangane rada aki, Dek. Rada aki. Mangane akai. Wetenge hing kotak-kotak. Aduh wetenge kota berarti Maksudnya mangan aki ku Dek ya sempereng sing cukup, rong pereng sing cukup. Ya Allah, mangane perengan, perengane juriang kok. Masalah, salah terus. Maksudnya mangane aku duweni sakmene kurang ketika iku ya, Dek. Oh, akeh, akeh. Oh, mangane akeh. Ah. Marani akeh aki ya. Terus kang lanang iku maning, Dek. Awang lanang. Weh, awake kan sehat gede dawa. Terus Gagah iku. Iya, mangane radiator, Dek. Awake mangane apa? radiator. Anake peno 300. Sembarang panganan ono sawi, ono sabrang, Dek, ono segedang iku sembarang. Oh, maksudnya ini pangan ini kan yang diatur. Jadi wong Jawa kula kan ora diatur. Ah, ya iku, Dek, kaya becong mriko iku. Lati beneran keneng sak becongan. Mau jadi beneran. Iku radiator. Jadi yang iji mangane aki, yang iji mangane radiator. Radiator, Dek. Apa? Tapi sing bareng-bareng. Sing bareng-bareng arane anak. Arane anak. Anak itu titipan. Titipan. Yo. Ya iso titip nang wong wadon mriko, Dek, yo. Sampai 9 wulan, Dek. Titip program, Dek, iso besok arep gawe nang
Irian tetep program. Mrene iki mau kan ana penjalukan. Ana penjalukan. Iki kadung awake dhewe kang nyanyi kok rada cemplang. Dicelukan artis ya. Go artis. Gowo. Pernah jalan di artis. Jalan ning burine anu gedang ning wite bendomu ah. Siarno tokno artis. Lalang kupu. Mosok lagune iku. Ya baiklah biar jan ipiau. Marilah kita saksinya dengan tampilkan Nyiaran Riko kita di prokol kari kurang cocok ya. Protokol. Iya itu. Nah para karetan satu jo. Ngenteng. Para karetan. Kene iki racak masuk karetan. Baiklah para hadirin sekalian, untuk selanjutnya akan kami tampilkan seekor artis. Artis seekor. Seorang artis yang datangnya dari seluar negeri. Ya, katok dalam deh. Katok dalam. Luar negeri tas luar negeri. Yang datangnya dari luar negeri yang sekarang ngontrak di Wite Bendo. Gandarwa. Inilah artis kami Pondok. Baiklah hadirin, Bapak dan Ibu sekalian, pada malam ini spesial untuk Anda, Tanjung Wangi Budoyo juga menghadirkan artis yang cukup kondang di Santero Kota Banyuwangi dan sekitarnya. Bahkan kami datangkan dari luar Kota Banyuwangi. Yuk kita sambut, sambut hadirnya artis kita. Soainah. Artis Soainah. Aja di arane aja di duaan mene kejutan. Iya. Kok ditakoni sing turukan nang lho. Lala bisa gitu. Muskurane di wajahmu, gungunane di wajahmu, dia jaina, ore dia jaina, keneng dia Masa lagu India mencret gitu dulu ya. Apik tadi. Ya enak nek siare. Iya, dibisikai. Bu Risna ini mau kadung selabiar korden aja ngomong. Warnane bareng kordene. Kordene kone ngambil cemeng jadi. Karya lu sedung bisiki ya. Kadung Risna. Aja ngomong. Pantesan ambil melaku mau korden semampir itu disebut. Hei, mau kari lawas. Sepuriane anak kali diukur bersapol pepa. Satpol PP. Selesai guys. Masalah kesalahan nih. MC ini artis yang metu gitu kan. Biar kadung. Mbak ini artis ya? Enggak, baru keblak. Oh, keblak. Mohon maaf Mbak artis ya, saya di sini kan sebagai pembawa acara pengen kenalan ya, namanya siapa, di rumahnya di mana, kesukaannya apa, hobinya apa gitu, supaya kita Lawan pokok kelakon. Mario borongan. Kenalan Mbak. Iya. Siapa namaku? Kamu bodoh ya? Masa namanya Dewe dicela? Celuk? Iya diceluk. Dia rambutnya kok sisi cowok. Habis rebondang. Reboding. Oh, habis direboding. Namanya Siama. Siami. Biar rambutnya bentuk kembiang. Banget. Namanya siapa Mbak? Belis. Ya Allah, Karyati kena guys. Faisal. Hah? Les. Hah? Les. Les jahit.
jenenge kan les iku. Les. Mbak Lis, ya, kari cendek. Tinggal yang nyeluk. Yang nyeluk. Nama Kari tinggal yang nyeluk. Kari cendek kok. Lis. Itu yang pendek, Mbak Lis. Oh lis, kadung yang panjang. Listrik. Siapa ya? Listrik. Iki dulure Pak Setrum. Ika anu mamae Bu Ekon. Hah? Mamae Bu Ekon. Ekor siapa? Konslet. Jangan ngawur. Adiknya Mas Del. Mas Del. Desel. Delsa. Celukannya mama ya saya. Mas siapa? Mata Hiro. Masih ponaknya Mas Lu. Lo sama. Lumbu. Asline jenenge Riko Ki Sapi, Dik. Oh. Apa? Dia dari sapi. Ngawur gitu. Sapi. Kancane diguyu dewek. Mbak Lis, piye wis. Oh, iya. Dalem. Piye gelange kaya rupane becak kok. Mahul. Mahal. Emus ya. Hah? Gelang emus. Oh ya mus. Kadung kuning Mas. Rene rada cemeng mus. Wek ar lonceng, Mbak. Maaf, jangan tanya. Mahal. Rarang li rarang. Larang. Mahal, bukan rarang. Berapa ya? 37. 3 juta petung. 3 juta petong atos. Tapi kok pendiam, Mbak. Maaf Mas, baterainya habis. Dia jam baterai entek ya dia genjot ta. Iya. Leren ditabok kae. Baru orang belajar. Ajur. Mbak, silakan menyanyikan sebuah lagu, Mbak. Kan dari India ya? Enggak, Dari mana? banjir. Loh, Keblak. Ya jelasin dia Mas. India. Silakan menyanyikan lagu Jara Nocul bahasa India. Mas kamu nggak pernah megang ketul. Nyane bongko. Ya ketiki mbok kaya Riko. Aja celok kembuk, celok atos. Wong bang wang itu. Mbok. Iya. Loh, ini kan nyuruh menyanyi, kenapa kamu udah gak tek? Tanpa goyang. Soalnya kan siap. Ciut. Oh iya ciut. Korden balik kena Dik, kok Dik bane sing bengong Dik. Korden Diomong. Janam. alah wis jam 12 jam 6. Lagu jam 12 jam 6. Mas, telinga kamu ini men apa plus ya? Ya ana kuping men plus. Pacakne motor. Ganti aja ya. Iya. Rek-rek nih. Iki Enak iki jelas. Lagu bintangan. Kok bintangan sih Mas? Irik-irik iku mau. Makanya rungokke ta. Waduh, oke. Sa- Pinggir segara. Pinggir segara. Sekat tasek. Dar. Darha. Iya. Tu sama ni laga. Emang jarangan. Sisi mujiku muji si beras setengah kilo. Tapi Maneh? tapi ana 2 kilo Dik ya. Soale dulure akeh Dik. Laku muju beras setengah kilo. Yang benar. Nah,
maju sih. Yang mek padha maju sih. Mek padha kemaude gerak sih. Riko cekari riko jelasaken. Aja maju sih. Maju sih. Maju sih kan iki. Cakep kuwi menengon. Reg mehetarha tu samani laga reg mehetarha tu samani lagi hase musiko mujhe chura laga hase musiko mujhe chura Iki ngawur rombate cecer. Rambut kelangan rombat besongan. oh sak saya biar pelecer. Hei, wakil narik. Awas guys. Kan, kari rugi so nyanyi saya biar ngono. Siapa mau? Sane celeper, anu pelecer. Saiba, Sukrojo nyangkut apa ya aku? Saimi. Pacar ki artis serba bisa, kene mau dadi penyanyi bisa. Ya. Iku nirokaken sapa ben pinter ya. Kowe iki, Dik. Iya. Tapi aslinya senawis curiga. Curiga. Dan iki artis temenan ta. Soalnya tolek kotangi kaya suwe. Sepurane larek yang tahu pra. Parahe. Iya prai. Masalah bokonge kare kacang, Dik. Kacang. So, on kadung nyanyi di kuburan yang bisa. Masa iki dok multi talenta. On yang multi talenta. Rungokno nyanyian di sana. Ngerti, Dik? Keblak kokoro oyo
laras ya nyai sing tengah ya Jing. wis mari wis dadi botot mari Sabarane Kang, sabarane. Roman. Roman. Ya. Masih. Itu masih. Oh niki pelawak ya artis yo. Kok riko tapi keblak-keblak riko reken biar JWK apek kaya barong somar Berong somar iki. Berong somar. Mbak ya matur nuwun Mbak ya. Iki mau ada rekod Mbak. Kok ami-ami surup lagu surup iki kan ya. Lagune anu kita. Surup. Mereka. Wah, salah. Kok ami-ami. surupku biasae nek Nggo lagu anyar kae. Surup lagune anu wae lagune catur. kok ame-ame belalang kopo-kopo siap makan nasi karo malam nyelo nyela serok Iku adung kok ame-ame. Kadung arep digawe opak enak. Enggak ya. Opa ame bilalang kupu-kupu. Opa ame bilalang kupu-kupu. Aduh, eman. Lobot. Nika mampang judule opak. Opak ame-ame. Lobot. Asli teko Banyuwangi. Iya. Kae rungokno ta. Ya. Halo. Durung. Opak mau yo. Rungokno. Wes opake Oh nang ujang jadunge. Ya. jare kakak Acake mencolot teko dhuwure terop. dene potong apa ke sedulure son kabeh Ya wis enak-enak kena mumpung mangke enak. ya do kakak Kang, kadung ono masalah aja digawa mrene. Udang jandrung iki kok, Beng? Jamin kau gandrung muda iya pengundangnya temau Udang. yeay Jenenge gitu kok. osek ayo deh kang enak ya aduh Tama ya tek sarpir merek kabeh panggang Merek telek. randang tinggal foto Reka rungoken hema yo
selok menira yo te. Riko rekel sepeda motor sekaker kok sekokan. Ya napa? Ketek ini kok. Ketek serono. Ya durung ditakoni iki. Takoni. Iku mbok muda iya kan. Oh, iki suarane Mbok muda iya. cekoke Mudaya. Mudaya. Kadung ketemu anu Ah. senior iki durung. Ya, Beda maning. mbok temu iku ya, maskote mbok temu suarane kok ndi? Seburian tapi wong wis tuwek. Wong e tuwek yo lanjut usia. Oleh nonjok Ya ditonjok tangane mula. Ah, bener iku mawar petanggapan ngonte lepal. Tapi Tapi ngombe wah. Iku kacung jandung. Gandro Suliana kok nggih. beda maning. Suryana kan anu kayak nom. Wonge lembut, wajah lembut. Lembut. Jempol-jempol mengdur dan wae cepet Kari koyo dikerubut kremi gitu. Suliana iki wonge bola manja. Rasulullah ilang. Ini dikerubut ular kae. Harus repotan. Mosok lagu iku angkarpan. Kendai. Sesuai jalukan iki mau janjine. Ya inu. Sing ono kelalen. Wis kudu digosok. Adem nek. Janji, Dek. Janji, Dek. Kepete aja tok kene, Dek. Epet. Kepet. Kapunya hayam sudah nek coba luar. Mosok tasik loro ati no ngarepan mata yandeng wong liya Beri ati koyo urip iki koyo keseksa janjin riko sing arep larani janjin riko ngaloro ati niso
arep-arep janji riko sing ana pelune garika gampang gawe janji salah makan kosong lesaliyo berkosong sing kuat sampai semuat sampun kamas Oh iya iya Benaspati. ini lagi patoman gelondang Ya Cik, aku mau kesuwun lagune janjine digogokan piye ambangane suarane rada-rada dikoto aja piye. Soale tak apane sabut bengi tau bereai. Iki mau po ame-ame ambil sorbe diganti lagu Denjol yang liyane ya. Ajane sing gua lagu gending. Musik. Anu piye lagu Kang Rodo lawas piye ngono. Mending bumi. Ikaw digonane kok apa arep kok. sana lagi digonan Sama biar di Menanon. Sing Sane. Salah. Iya teko riko gawa nada iku mau lopo, Dik. Sama biar. Iya iya. Nada digawa. Sing tau-tau. Lah iya. Riko mau sane. Sing tau-tau. Kaya Kang sing tahu Oh, ana cengkoke. Sing tau-tau. Sing tau-tau. Adini sun bingung ketiki
sampai kapan iso nemok kanggo sunateni kok kacapyane lawan kapyane semapyan likolan iso arep kejujuran kene setan parang ikut tinggal isun tanpa jalanan. Ayo mau sama Biardos ambil janji nih. Nah, Riko kepengin tarik suara monggo. Sopo jero beduk subuh. Weruh yen lari. Ya. Beduk subuh wis padha muni lamat suarane adyan ayo dulur kabeh padha tangi suarane adyan saut-sautan ojo males ojo sungkanan rasa males kudyane setan ngadeg jejeg madhep mong pangeran muga ibyadae oleh ganjaran sholat istihara ning dhuwur bumi padha lakonono golek ilmu lan golek rejeki sombong takabur ojo duweni kami sopo seger awake uga bareng ya rezekine ayo dulur eling pangerane Tuhan wajib kanggo abdiane dulur iku mau penampilan isut lan kanca-kanca pelangi pelawak Banyuwangi nawi ana salah urang lan lupute jaluk